sing tau ninggal luka ning kene adularane iku opo ise eling kali ning bertelong gulung ning kene aku mbok sesanding sehidup semati. Tapi nyatane pundi kowe ternyata ngapusi pertemuan dulu kelak ora bali. Sepurane mas, aku golek liyane. Mergo kowe ora iso sing kaya tak karep. Jare sapa aku gak iso? Jare sapa aku gak iso? Aku iso. Tapi sabar. Janji bakal sesanding sehidup semati. Tapi nyatane bunyi kowe ternyata ngapusi pertelan dulu bila pura balu pertelan tutup balon.